Hayune anak-anakmu para Pandhawa nang kudu ana ijol. Kudu ana ijol pitukane Kunthi. Pukulun. Lajeng menapa ingkang kedah kula tindakaken lan kula paringaken kinarya lintu supados kasembatan anggen kula nggayuh wayuning para Pandhawa. Bat. Kabeh namung bisa rahayu saka saking bebaya nang ulun. Nyone jalan kita angwijil uragil ya kuwi Sadewa. Sadewa paring marang ulun lan samengku bakal dadi darbekku Kunthi Talibrata. Punapa darunanipun kedah anak kula Sadewa ingkang dados korban. Menapa pedhaipun anak kula sekawan wilujeng nanging kedah ancik dhateng kasangsayanipun kadang piyambak. Bat Kunthi. Mangerti yo, lamun Sadewa iku sejati namung anakku alon. Tegese bocah iku dudu jeneng kita ingkang ngandhut lan dudu jeneng kita ingkang uga nglairake. Senadyan to menika laris sanes kula ingkang ngandhut lan sanes kula ingkang nglairaken, Sadewa tetep langgep minangka anak kula tanpa beda kados Puntadewa, Werkudara menapa dene Arjuna. Awit rikala semanten kula lawan Yai Madrim sampun prasetya bilih setya tuhu ngabekti lados dhateng Prabu Pandhu dumugi puputing yuswa. Duh pukulun, kalenggan menika ingkang kula angkah lan sanes inggih rahayuning Pandhawa tetep jangkep cacah gangsal. Boten lila sing manah kula yen kedah ngorbanaken putra kula salah satunggal timbang anak kula ingkang dados bebanten langkung becik. Kula kemawon ingkang dados korban wonten ing mriki. Duh pukulun. Bakal taren marang jeneng kita sepisan maneh. Sadewa lilakno kanggo panjenengan ulun lan samengkulun bakal upaya munir rahayune Pandhawa. Apa jeneng kita iku ora mangerteni lamun dumadine kasangsayan kang nemahi Pandhawa. Selawase iki uga dumadi saka anane Sukerta kang sinandhang anakmu kembar kula lan Sadewa. Mula saka kuwi arane Sukerta mau bakal ulun jaluk supaya Pandhawa raharja luar saka panandhang Sukerta lan uga saka saking baya sangsaya Kunthi pukulun. Sedaya ingkang tinitah menika tartemtu kinandhenan sih lan raos pangrasa jroning manah boten tanpa sebab wontenipun laring kang kuanggep Sukerta menika tartemtu ugi wonten syarat srana lan laku kinarya nebus menapa dene nyingkiraken nyirnaken mula Sukerta punika minangka jejering tiyang sepuh sampun samestinipun bilih ngupayaken menapa kemawon murih keslametane anak Paduka pukulun punika tartemtu ugi mangertos awit jejeripun ugi minangka titah pastri Paduka ugi saged ngraosaken menapa ingkang kula raosaken minangka dados tiyang sepuh. Bat Kunthi ning nyatane salawase uripe Pandhawa durung tau nemu kamulyan.
durung tau nemu kabagyan kang sejati anane mung sengsara lan lekoso. Nuwun pangapunten Kulun. Raos kabagyan miwah katentreman menika dumunungipun wonten telenging manah. Mula senadyan to gesangipun Kunti saanakipun menika katingal kebaing kasangsayan. Ananging yen to saklebeting nglampahi penandang punika linambaran ati ingkang lila legawa lan tulus jroning batos tetep bakal badhe ayem anggenipun ngraosaken lelampaning alam padang menika Kulun. Jeneng kita aja matur kang kaya mangkono. Iku awet wis kapenta ing kahanan iku mujudake atur wong tuwa kang mupus. Kula niki ora butuh jeneng kita apa dene anak-anak Pandhawa. Kang ulun butuhake ora ana liya ya mung Sadewa. Oleh ora oleh Sadewa bakal ulun jaluk kunridu Kulun. Ulun Wermoni amiji dateng kang abdi. Tobat kowe iku minangka dadi abdi kinase. Kono ing dandang mangure. Senadyan wujudmu kaya mangkono. Pasuryanmu ngilani mongko. Piyo? Ulun. Nyuwun pangapunten. Awit menika panjenengan kula nggih terlalu ganas niki kula dereng salin. Apa iki wayang kali nek kaya ngene iki? Tobat dianggep wae ya wis ngono. Ing puh. Dados saben-saben sandangan kula menika anyar. Kali kok wonten dawuh jeneng kita iku duweni kasekten kang linuwe. Mula kalenggane kula njaluk gawemu supaya ngiri godha marang Kunti manjing ana anggane Kunti kang supaya banjur malih supaya malih paningaling ngeripe Sedewa kanggo ngadhep ana ngarsaku. Kali kok menawi makaten ingkang dados Daud timbalanipun Paduka Ulun Hyang Wermoni ingkang abdi namung sedya ngestahaken dawuh. Tobat mumpung durung adoh mlayune Kunti gage tulono gage tututana kepareng nyuwun pamit Sang Betari karo Salina sik nang kene. Salina Tobat aku njaluk kali kok kaya dulunge buta. Dulunge buta pate. Ya sing tak tokke buta pate. Nah kali kok ngene iki lho. Apa kuwi? Kuwi ngopo ki tangane? Tutupi.
tobat malah meneng wae nek ngene gek menyat. Gek lunga. Nggih. Suaramu durung ganti. Tobat suaramu ganti nang dhisik. Nggih ngeslaken dawuh kulon. Saya dalu aras apyara sorot lintang kanggo pedang tete sunyo madya ratri lumrang kandaning pus pita karanggiwan putyaniro sang dijawara brangan lir swaraning madu pranta manungsung carining kembang oh
sira pengarko kumantos sing dalu. Durung ratri, dereng wonten ingkang kacarita. Amung saking pratangga pati ingkang jumdul saking Prawitan. Nadyan kelangan migarsa gunung-gunung marendine bisa merbawani jagat raya. Dewi tata sing kamantian dewasane nang wau kawusa wancira ngancik gara-gara Sukra mangkara tumpak meda tete kaloba sumur cita anggara kota Buta Maesaras Patimintuna Eka Ditri Catur Panca Cacapta Astronata saing
mulane ketemu kok kaya ora pangling. Wah, wis pas. Masuk akal. Mulane kok sanggerono dung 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 grendung dah. Wah, wis mati mburiku. Wah, jebul mamantri. Mamantri ya. Yo. Dasare ya wis kangen to Kong, sore suwe ora di barate iki yo dikendangi yo. Heeh. Marake wah jan kangen tenan aku nek iki rapusi aku. Umat ki waduh. Mau ki ya aku mergane lek aku ngerti mau mergo weruh Anggit. Anggit ki putrane Mas Mantri terus tak tekoni karo sapa Anggit? Karo bapak. Lah Mas Mantri nendi? Nang kono. Kono. Ya. Mas Mantri ngendang sik ngedram Anggit lho wis. Ya, Gong. Ngaturke panuwun. Wah, jan wis disusul tekan kene dikendangi aturke panuwun tenan karo Mas Mantri. Heeh. Tur ya wis. Nek ya wis padha iki mau rokoke endi ya padha pisan. Ya sadadya. Mengko iki. Nggih, mengke lho. Lah ora ana rokoke Mas, Mas. Om Kisban. Rokoke 3. Ya karo nilai mau sing durung dipinangkani mau apa wae. Ana fragmen Bandung Bondowoso. Terus ana bajing loncat. Oh wis ding bajing loncat mau wis ya. Berarti mung kari fragmen iki. Ora bajing tikus. Heeh, fragmen Mbak Tatin kalih Mbah Wondo. Heeh. Heeh lek kuwi Mas Mantri anu apa? Rul. Jarume super Mas Mantri. WA jebul tak kira ki ya arep ana saweran meneh jebul meng kuwi. Wah ngedeg-deg. Ya berarti iki Bandung Bondowoso. Bandung Bondowoso sik apa sing ya diselingi lagu-lagu sik ben ora langsung fragmen Gong. Heeh. Pokoke aku tetep kudu metu rang langgam tengu iki lho. Nggih. Langgam tengu. Langgam tengu iki sing kepiye karo sing kae lho. Alah wis kuwi lah pokoke aku pengen aku krungu kuwi favorit. Saben dina tak setel. Ning tak volumene tak cilekke pol. Iya. Sing nyanyi sapa Gong? Kang Nyekar, Mbak. Mbak Orisa. Mbak Orisa. Rengu. Ajeng diserampatke napa, Mbak? Engko terus bar iki lagu duet, lagi fragmen wis, fragmene. Enggak yang baru saja. Hah? Yang baru. Yang baru? Ya. Aku. Urung ngerti sing baru kuwi kaya ngapa omong aku. Iya. Wah, jan bindeng ki marake angel Dinggo nyuwara dhuwur sithik wis ketethet. Wah. Obate apa ya obate ya? Aku ngerti. Obate iki sok sing muni aku ngerti Mas apa? Sesuk ya Mas ya. Oh beres. Pembicaraan boy. Boy ki piye kowe?
Tegese iki dalam lingkup pangrebab pengedram aku karo warna menyang wong siji ra teko. Aku ra melu. Melu apa piye? Ora apa-apa, arep melu. Rengu nggih Mbak Orisa nggih. Nggih. Nggih ngagem. Oh nggih, mau enten wekas Mas. Nggih, Boleh. napa? Mau enten ingkang badhe nembang Pak Gombloh. Nggih. Nggih. Mbah Gombloh. Oh, nggih. Ajeng nembang. Nggih. Minggah. Oh, nggih, nggih. Sah Mboten. mboten. Dalam Parengaken mboten. nggih, monggo mboten apa-apa, monggo, monggo. Nggih. Nggih, sakniki napa mengke? Mengke. Wingi, Mbak. Sakniki nggih mboten apa-apa. Nggih. Monggo Mbah. Mbah. Aturan minggah. Nggih. Panggung. Kek-kek pun sari. Nah, nggih. Mbah. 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 Oh, nggih. Oh, nggih. Nggih pun. Nggih pun rengu mawon niku Nggih, wau. nggih, nggih. Monggo, Mbah. Memanise merak ati gayeng man. Ayo do kayang dhewe-dhewe. Heeh. Kene nonton kono wae po yo. Kayak ning pasar to. Kene sing nonton kono. Ayo, Yo, ayo. wis awe ora masalah. Wis ben do gara-gara dhewe nek kono. Nek kira-kira ana sing gabut arul dikamplengi kuwi. Ana dienggo bahan. Wis temepak to. Ah oke. Beres pokoke. Sip. Monggo Mbak Orisa. Nggih. Nek Mbah Geter lagi utek-utek HP. Wah. Nggih, nggih Mbah. Kandas luas wira gandhe rina wengi mantra tapan muntang manting tanjena kang masira duh wong bagus gampang temen Nggih, sampun dipun pinanggani. Wau, napa wau? ngersakaken sesideman Nggih, sisi deman. saking berkah kawat. Wah, nggih. Nggih. Ajeng Framen riyen mawon. Oh, guys, sisi demane
Nggih nderek mawon. Nggih, ngaten niku mawon. Bintang utamane Mbah Wondo. Yo. Pramen Batu Bondowoso Mbak Tatin kali Mbah Wondo gandeng Mbak Tatin ampun kondur nggih diganti. Ki arep apa sih iki? Sesi deman. Oh, sesi deman ya ora apa-apa. Heeh. Sesi deman sik terus ya dipinangkani. Dipinangkani. Nah, niku. Kedap. Sesi deman 2 orang. Ngono. Nah, ini yang berdua 1 2. Yang baru gitu loh. Yang baru. Wajah baru ki. Kudu nganggo perkenalan, Mbak. Mike, Mbak. Nggih mriku njuk nah niku apa? Lah tak kira jenengan nyuwun mi. Mbok, napa? Mi. Mikrofon ki lho, Mas. Mic. Cetane iki mic. Wis ganti jeneng to. Nek mic aku ki pikiranku tekan ngendi-ngendi, Mbak. Tenan. Piye? Jumeneng. Nggih jumeneng. Kali Mas Fike. Lah, wis. Masuk akal. Lho kuwi kae. Enten embel-embele iki, Mas. Heeh. Wah, wae lho. Oh, Mas Bika. Wah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo, terima niki. Sisi deman. Oke, beres. Duet. Kali Mbak. Kali Mbak Endah wae iki. Yo berdua wae yo. Oke. Masuk akal. Oke. Monggo jumeneng. Katuran jumeneng, Mbak. Alah. Sitoke. Oh, mboten iki. Napa? Oh, mboten. Derek. Bawa mboten napa-napa, mboten nggih mboten napa-napa. Rukun Wiwitane, Mas. wiwitane Derek sang kepek. Handerek sang aku Kepek. beda ya lho. Kepek. Peke Priya gabus yo. priya bagus. Cos bayar. Kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe. Bendera terus ngayung-yung
selendang kuning. Waduh. Kang saking ukir swara kurang pramana ning wasis ngungrung marang Bendara Sulistya pijer ngincangake alis Rukun Islam. Mamantri. terus nos. Matur sembah nuwun. Beres. Sideman sampun dipun pinangkani. Budi bodong Niki gandeng mau kang nyuwun fragmen Mbah Wanda kali Mbak Tatin. Nah, Mbak Tatin sampun pun kondur nggih. Digantos Mbah Wanda nyanyi duet. Iki arep duetke Mbah Wanda. Iya. Nggo gantine fragmen. Duet lagunya manut, sing penting duet ngono. Iya, Gong. Sepoti, disepoti, sepoti dong. Ayo. Ayo Mbah Wanda, yuk. Kaya wong Sugeng enjing Mbah Wanda. Nggih, piye. Nggih. Pripun? Waula request-e fragmen. Nggih. Nah, gandeng Mbak Tatin sampun kuntur nggih. Saniki duet. Duet. Nggih. Lah kira-kira mungsuhe sapa? Nggih. Milih mawon ning nek kula cocoke pojok mriko. Karo Simbah. wah, padha apa sing tuwa. Ah. Esuk-esukan ki nek tuwa mung gari jegal klekarke bruk rampung. Ane aku wong ra iso nembang lho, ra iso nembang. Apa Bos ya? sing penting Apa yo? Rondo kempling. Yo ora waton sah. ah nggih. Ampun parang nyangar 500.000 soalé. Apa-apa. Aku seneng wis saiki. Aku wis sak suwene iki ora guyu iki mau guyu mergo panjenengane wis gelem munggah. Matur nuwun ya, Le. Matur nuwun. Nggih. Aku nangis ya. Salaman. Alaman. Sik tak kei rokok. Nih rokoke. Lho, Tak kei kowe. Lu aku mung ngerampok tak kei. Nah. Tenang ke, aku tang 30.000 ya. Nah. Ayo yuk. Ngatek yuk, ayo. ah, Misake. Tuwa. Isu-isuan nek tuwa-tuwa ki mung klasikan kae. lagune aja napa Mbah Wanda? Rondo kempling wae. Oke. Apa? Lah ya iki tuwa do tuwa. Rupamu ki nampa, Ban? Aku ki semlang geget mau ki nek nyawangke seban ki semlang. Mengko ning omah ki ora ono kedadian apa. Sian. Warane atus. Aku Sa pede. sabar ya nok Cahayu sabar. Ngrasani cah nakal ki repot. Nggih. Ayo. Oh siap. Siap. Geter kono rak bar ngasta. Bak. Bar ngasta. Tenang le engko tak sawer kowe. Ayo. Ya.
nuwun Mas Petro pun gantos. Ha iya wong yo. Ganti sik. Sing nembang terakhir kasepuhan iki yo. Lah iki tingkat kasepuhan. Mayang yo kasepuhan. Nggih, matur nuwun nggih Si Om. Nggih, sampun. Matur nuwun nggih Bu nggih. Nggih, sami-sami alah. Nggih. Ya, kari mbacutke ngrampungke lakon. Lah kok dadi iso ganti iki mula bukane kepiye, Gong? Mula bukane. Sore mau ki aku lagi tangi turu tiba-tiba ana telepon. Piye? Kring. Sapa ya?